Jajal aku pengen roh rene, aku tak nguyuh diluk ae. Kula sing genteni jenengan. Heeh, kene. Jenengan saestu niki. Halo, Kula dadi dalange. Dalang, ayo. Oke, nggih. Aku malah seneng. Ya coba kaya apa. Ayo pergi. Hah? Dalang kon pergi ora. Loh, kan sing dadi dalang aku, Pak. Ya kowe ngangge mic apa kok mic kowe? Ya mik niki to, Pak. Kuwi ora iso dingenekne kaya aku. Saged. Aku ora iso ngono ya. Piye to? Niki kan iso ora ngangge cantelan mic kok semak tablet ngono kuwi. Ayo. Kene kan. Wah, jan. Carane nyekel jempol ae, Pak. Hah? Iki lah anek lengkae nang kene gitu. Lagi terus drijimu lebokno rene. Oh. Mulai pengalaman iso-iso nyekel dhewe kowe. Oh, nggih, Pak. Suluk sik gak oleh, Pak. Iso ya suluk. Ya saged to, Pak. Wah, jajal ya apa. Tahu kenal dalang sapa iso suluk barang ngene. Akbar, Pak. Ngaku. Nggih mboten anu, Pak. Napa kan anu to ayah kula kan nggih dalang to, Pak. Oh iya, Niku kan sing ngajari niku suluk niku Pak Degleng. Oh iya. Enek bintang tamune ana Lucy Brahman. Wah, Ugi Cahya Kuntadi. Aku ki gurune dalang ora melu-melu. Ya ora iso, Pak. Ning kene dalange aku. Ayo jenengan teng mriko, Pak. Hah? Jenengan teng mriko. Wekan aku nang kono. Aja. Jenengan manut kula napa mboten? Kula Enggak. dalange lho niki. Mbak Tri Hastuti sik. Ayo. Kilek senembang ora bintang saka Ngawi ngene rumah saku pales. Ayo. Pales kabeh. Ayo. Lah Mbak Tuti kuwi minir ora pales, minir. Ayo. Ayo Mbak, iki cara lawasan dhisik sadurunge ngaturi genduk Niken karo genduk Lucy. Ayo. Tak anggap cah loro anak-anakku kabeh, genduk Niken karo genduk Lucy. Ayo. Ayo Mbak Tri Astuti. Monggo Cok, instru rumiyin. Yo, hela, helo. Dados. Ela ela biyen kowe
tutuk. Terima kasih Pak Yoyo. Luar biasa. Ya, selamat pagi Pak Yoyo. Elok tenan. Iya, semangat Pak Ngarepe Yoyo. nembang ngarepe kayak hah ngono sih. Itu kan ciri khas saya. Semelangku lek pas mulai tanggapan, piye kabare? Sae hah. Ah, bapak iso bunder-bunder ayo. Nggih. Sehat ati? Hah, sehat Mas. Alhamdulillah sehat selalu. Nggih. Anak-anake lah ya sami sukses di sekolah. Iya, sukses alhamdulillah berkat doa saya. Loh, Doane wong. saya ini ibu yang sangat solehah loh untuk anak-anak saya. Doa saya tuh tembus langit ketujuh. Wah iya. Iya. Tembus langit 7 bablah ning neraka jahanam. Ayo, aku yang ngono iki ditiru karo mahasiswaku lho. Saiki mahasiswa anggere patetan hastrin sritinon hing pasewakan hanjrah. Ayo. Ayo usume ngangge ha saiki. Hasritinon ngono ya. Haleng-leng ayo. Hamiat ayo nggih. Ela-ela terus. Ya, karyanipun Bapak Tet Sutejo. Nggih. Jadi sak bisa-bisa mung dileke karo Cak Bagus, gandeng kita menggunakan karya-karya orang lain untuk menghargai karya tersebut diatur iki karyane iki ngono. Tet Sutejo. Ayo. Yen lagu gandrung iki wek sapa kae? Kae Pak Anjarani. Waduh elok nggih. Iso kanca-kanca. Kurah iso lek guru ngono kuwi ae. Kowe angger kok jalu bangsa lawas-lawas. Kanca-kanca iki laire udakara taun 1876. Lek sepuh-sepuh ora. Sing putri sapa-sapa kena coba ya gandrung ya karo nggih dudahi mutiara mumpung sawane nganjuk. Ya, gandrung iki wek sapa? Ayo coba. Triya pendemunge mumpung jotos-jotos iki. Jotos raine. Tegese lendemungi bergas tegas, penuh dengan stamina lho. Ayo. Senengane karo kanca kaya. Lah piye lek kangen-kangen lek petuk ya pas ngene iki. Wis sesuk do ning kantore dhewe-dhewe. Gawanane pulpen karo do ngetik ning ngarep komputer. Ayo, Pak Heru ya Mbak pengendang jos kaya ngono ngedep komputer gak SPJ. Ayo. Monggo diaturake gandrung karya Pak Anjarani langkung rumiyin, putrine sinten jenengan pilih piyambak, jenengan tuding piyambak utawi jenengan sarirani piyambak. Yuk. Mestine ana sing duwe mestine ana sing duwe mestine ana sing duwe mestine ana sing sing metutuk ya duweku Iki piye wek sapa kan mestine ana sing duwe mah iki piye wek
ana Iki sing wis apa? duwe Iki piye? Wis apa? Lintang, lintang mestine ana sing duwe ya Mas Iki piye? Wis apa? Lintang. mestine ana sing duwe Wis apa? Lintang apa yo? Oleh Pak Lintang. Iki wis apa? Iki lho kan. Iki lho. Iki wis apa? Tang lintang. pun Pak pun Bengok kaya ning lapangan ora. Wah, apik temenanan iki. Ayo ngono kuwi. Toh. Ah, seneng banget aku. Seneng. Para nyata. Ayo. Ken sayu anakku wedok ya deh. Kene nduk. Bocah kaya. Ya, dan ora ngira mbiyen nalika kelas 2 SD melu Madangkara mbiyen saiki iso wis balah melejit jenenge angger warung angger stasiun terminal sing disetel Niken Salindri kabeh. Ya ngono lho kan aku ning warung angger anu ning tanggaku setelane ya sampean. Iya ngono kuwi. Pak Dalang jenengane kenal kali Niken. Kulino ngambungi ya ngono. Ayo Ken ngadeg Ken coba kaya apa Ken. Iki nyantai-nyantai Ken karo kangen-kangenan. Yayi nek kaya ngono. Saya dhuwur. Kelas pira to Nduk saiki wis Nduk? Kalih, Pak. Kalih SMA ya. Nggih. Engko bar iki terus tahun ngarep terus kelas 3. Rencana kuliah nang ndi Cahyo? Teng pundi mawon? Pundi mawon? Oh iya. Lek cita-citane teng Solo, Pak. Syukur lek ning isi Solo terus jurusan pedalangan ning aja gelem diulang dosen yang jenenge Halin. Ora gelem piye? Pak Halin niku sing pundi? Mboten niku nggih sae niku luar biasa suarane apik. Hoping kula niku. Nggih hoping kula. Syukur lek pedalangan niku tak matur karo buka prodi karo Pak Kajur. Lek niken mlebet mriki sing nyekel kula piyambak. Dadi engko dosene aku dhewe Nduk ngono kuwi. Ngono. Terus sekolahe privat nggo cah loro tok ning ruangan. Ayo ngono kuwi. Bentang masuk ngono ilmune bentang pinter ngono lho maksudnya. Oh ngoten, Mbak. Iya ngono kuwi. Biasane lek karo wong akeh lek kurang fokus ngono kuwi. Ngono. Engko lek kowe pengen apa mata kuliah tembang ya karo Pak Cahyo. Ngono kuwi. Engko mata kuliah metode apa jenenge penelitian ya karo Pak Cahyo. Engko apa jenenge kuliah babakan kritik seni engko ya karo Pak Cahyo. Terus ilmu pedalangan karo Pak Cahyo, sabetan awake dhewe ya iso sabetan dhewe. Ha ngono kuwi. Tegese tak ajari sabetan ngono lho. Oh, nggih. Ngono kuwi. Riyen pun nate jenengan ajari to, Pak? Wis sik kelingan ra tak ajari ngene. Nggih tasik to, Pak. Syukur. Jajal aku pengen roh rene aku tak nguyuh diluk ae. Kula sing genteni jenengan. Heeh, kene. Jenengan saestu niki. Halo, tenan. Kula dadi dalange. Dalang, ayo. Oke, nggih. Aku malah seneng. Ya Pak. coba kaya apa. Ayo pergi. Dalang kon pergi ora. Duh, kan sing dadi dalang aku, Pak. Ya kowe ngangge mic apa kok mic kowe? Ya mik niki to, Pak. Kuwi ra iso dingenekne kaya aku. Saged. Aku ora iso ngono ya. Piye to? Nek kan iso ora ngangge cantolan mic kok semak teplek ngono kuwi. Ayo. Kene kan. Wah, jan. Cahayu rong Kula salah. damel niki riyen. Karo sapa ki mau rene? Kalih Mas, kalih Mbak. Oh ya, karo Mas karo Mbak. Niken Salindri, jurusan pedalangan solek. Terus wisuda ana jenenge dengan wisudawati Niken Salindri, sarjana seni. Sarni. Wah, alon-alon kan. Lah wong wedoke pancen lek ngeprak iso bantere kaya ngono mergo rene alang-alange. Ayo. Lah wong lanang iso mak tus. Niki napa, Pak? Undi-undi. Kena cempala ngono kok ya. Nggih. Ngopo? Goleki, Pak. Oleh apa? Ayo. Ngeten iki ngethuke ping pinten, Pak? Ping 5. Dadi ngene, Nduk. Rungokno sik ya, gatekne ya. Samaan. Kula nuwun. Nggih. Ha iya. Ngono kuwi ping 5. Ping 5. Pancasila ya 5, rukun Islam ya 5. Mula dok. Dok. Ngono kuwi. Nggih. Bismillah. Aja banter-banter ndak dikira dandani lawang.
Lah terus lek bar ngeten iki terus pripun, Pak? Omong, lek wis dodok omong kae. Kayange Ngomong. Ah, ndang. Ba. Carane nyekel jempol ae, Pak. Hah? Iki lek anek lengkae ning kene iki to. Lagi terus drijimu lebokno rene. Oh. Mulai pengalaman iso-iso nyekel dhewe kowe. Oh, nggih, Pak. Ayo, ngono kuwi. Oke, siap-siap. Saiki omong bebas. Arepe matur karo Pak Lurah Wengkal boleh, arep menyapa penonton boleh, arepe nembang dhewe ya boleh. Ngono kuwi. Suluk sik gak oleh, Pak. Iso ya suluk. Wis saged to, Pak. Wah, njajal kaya apa. Ndodok riyen, Pak. Heeh no. Dok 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 dok. Suluk napa nggih, Pak? Enake, Pak. Pokoke golek suluk sing gedhi ne pokoke. Ya suluk apa arepe kuku sing tupa gemelun boleh. Isine kang gara-gara itu, Pak. Oh, songo kuwi, songo. Ya, oke. Isine kang kara-kara. Isine kang gara-gara. Para penonton, tepuk tangan untuk Niken Salidri. Bumi langit ganjang-ganjing. Para bekang kang pratala. Lindu ping pitu sahari. Amap kang jalani di pati hambantusi serna larut. Terus apa malih, Pak? Katrajangkang Katrajangkang goro-goro gara-gara. awakmu nek iso suluk tau kenal dalang sapa iso suluk barangane Akbar, Pak. ngaku Nggih mboten anu, Pak. Napa kan anu to ayah kula kan nggih dalang to, Pak. oh iya Niku kan sing ngajari niku suluk niku Pak Degleng. oh iya nggih Pak Supono Pak Degleng ora nggih Ndah, namine emang Pak Degleng Gonto Supono kok. lah ya aja Pak Degleng tokno aja Pak Gondo Supono alias Degleng ngono nggih ngono ya omong Petruk ya omong karo Gareng Petruk pundi niki Petruk? Heh Iki Petruk Gareng Bagong. kudu iki menduan iki gedang goreng ayo sing cilik iki Gareng kae dhuwur Petruk iki Edi Ah iya ya. nah Bagong nah yo Gong. Ana apa, Reng? nah ya Dina iki awak dhewe merdika. Wayahe awak dhewe iki suka parisuka. wah Ngenekne tetembangan sing kepenak. Enek bintang tamune ana Lucy Brahman. wah Ugi Cahya Kuntadi. Aku ki gurune dalang ora melu-melu ngono. Ya ora iso, Pak, ning kene dalange aku. Ayo jenengan teng mriko, Pak. Hah? Jenengan teng mriko. Wegah aku nang kono. Aja. Jenengan manut kula napa mboten? Kula Enggak. dalange lho niki. Aku manut sing nanggap ae aku. Kowe ora ngerti aku ibar diprotes karo wong pirang-pirang. Dateng napa? Apa kurang sugih, apa kurang kondang, apa omahe kurang gedhe, dalang dadak ngadeg barang. Bar kuwi ora wani ngadeg aku. Sing tukang ngedekne Bu Kesi kuwi lho. Ngetekne napa, Pak? Ngedekne cempala kuwi lho sing muni kuwi lho. Ayo, terus omong apa? Nggih. Niki kan kula dados dalang. Kula nyuwun tetembangan mawon sing halus-halus riyen. Nah, Niki kersane di nyanyekne di tembangne kalih Sinten? Bulusi. wah. Nggih, monggo Bulusi diaturaken. Lek mau nyeluk ora niki. penak iso bulusi lho. Bulusi ora bulusi ora. Saanane, Pak. Oh iya weh, manut saiki. Monggo Bulus. Piye anakmu piye iki, Bu?
Ajan bocah merojol kok ngendi barang-barang. Jumeneng, Bu. Nah. Nggih. Alah, jumeneng barang. Nggih, nake. Niki enten yatra kedap. Enten titipan yatra. Wih, ngisor rokok lho anek. Nah, niki. Niki kenapa nih? Niki titipan saking Ki Cahya Kuntadi damel anu jenengan kenembang wau. Oh, nggih, Mas Petro. Sing alus-alus riyen nggih, Bu. Kula nyuwun anu. Lek alus sih lungguh. Tapi kula njaluke jumeneng. Oh, junemeng. Ya. Jan. Iki yatrane Bu Bulusi Bulus. Jan terang. Ngono ijan lho. Suwi ra ketemu mangan ngalem ya njaluk kon dulang. Jan kok cah cilik tenan. Kok angel men ra iso, Mas. Mas lho adalah. Apa? Tak Nah, temani. wih. Wis kene. Matur suwun nggih. Lah angel to, dalang angel to. Angel. Nggih. Iki misalkan kula anu Mas Petro duete kali anu sinden kondang niken salindri pareng Mas Gareng. Niki kan salindri tasik pipis wau. Wah, pipis ta. Nggih. Nggih. Jenengan riyen mawon anu jineman Mangkupurel nggih. Weh, Aku tak kok sapa eneng jineman Mangkupura. Nggih, monggo merdika mawon. Monggo, Bu. Anu, bawa. Kula pengen ngerti swantene jenengan lek bawa. Lah mau pranyuwara mbok kira sinden bisu. Wau, Nggih, Mas Gareng, Mas Petro. Bu iki. Oh ya, Bu. Heeh. Bu Bugar. Kok bugar? Bugare kok. Nggih, Bu Gareng, Bu Pet kalih Bugong. Nggih. Niki bawi, Nggih, bawi. damel bawi. Nggih, bawi. Nggih. Mbak Banyuwangen lah aku dadi penonton usul. Banyuwangen. Penyumping ki ora melok ngomong lho, Pak. Sapa omong penyumping kuwi panggang ngabani ae. Mancing ngono lho maksude ora. Ayo, Bu. Monggo. Nggih. Nggih, kula. Terus request mirengake, nggih. Banyuwangi Mas Petro, nggih. Mambiat mek. Yo, sindene bawa ngombe kopi. Enak men. Pakane akeh ya, Pak. Oh, iya sajene komplit kuwi. Betah jenengan mriki. Heeh, iku turahake tak go mulih. Ayo. Mambiat mayat Belambiangan. Dalang kocok. Ngene iki sindenmu pre langsung lara stroke lo mulih kok iso. Semangat, Bu. Lek ngeprak buanter tenan lek pas iki. Buanter kayak presiden. Kupingku nganti nging ngono lho. Ayo. Sinden umur 85 bar digetak dalang kok langsung mlakune ngene. Disare mawon nggih, Bu. Nggih. Sewu. Lah niki semangat 45. Semakin malam harus semakin semangat, Bu. Oh. Nggih, Bu, kula dereng budak, Bu. Yo. Ayo, Bu, monggo. Nggih, mengke Asuhan. hehehe kok asu arane suarane. Mboten damel as suarane. Duwen nggih, Bu. Mboten pun jenengan mawon, monggo. Mas Nopal, kendangane nggih, Mas, sing penak. Nggih. Cakno. Suarane gendeng Sik, Bu. Iki wayang kituke napa mboten, Pak? Kituke napa mboten? Wis pokoke sak tutuke liyane iki wis to, bebas. Oke. Iki tambah-tambahan iki, Bu. Oh iya. Iki kok kaya pelawak. Ki sing duet karo awakmu Lintang Asmara mau lho. Bu nyuwun pangapunten Bu Dalang. Niki niku anu kan lagune Banyuwangi Genjlengan. Lah niki kedaden wonten sing jenggleng. Oh nggih, kula jengleng Mas Petro. keng mriki. Keng mriki napa anu? Keng mriki lho, alah. Napa lanang tenan? Niki keng Oh, mriki. oh, nggih, mboten apa. Nggih.
Monggo. Gendeng belambiangan nyaram biai jenengan apa Bu? Nuswantara iso ke anu gareng langsung vertigo. Semangat. Jangan kusuk. Lanjut. Bianyu wangi kalian kenang wetan segara. Oh, dalange celutak ora. Gareng areng nguyuhi dalang. Ayo. Pak Tuling kok diuyuhi ora entuk. Pak Tuling kok diuyuhi. Nggih. Lar lan kita ala sangkar. Ayo Mas. Hei, lar lan kita ala sangkar. Nake-nake. Wah, ketoke suwi-suwi wayangku ajur tenan musuh iki. Lah los Pak, los. Lah wis kanggo awakmu wis bebas yo wis kono ora. Niki mboten genten Mas Bagong sing jenggleng. Bagonge turu. Bagong tangekno to, Gong, tangi Gong. Ayo Gong, tangi Gong. Ayo Gong, tangi Gong. Oke. Bagongnya masa bindeng ngono. Pilek lagi ya. Bagonge separuh sumbing. Mas Bagong mane jenggleng. Lah separuh sumbing iki piye? Suarane piye? Piye-piye? Nyemeng no. Iki nyemeng oh ini. Nyemeng nyemana nyo. Ya. Ya ayo muluk nih. Ayo. Ido. Main Nyui. aku nak nuwi ora enak-enak no. Wingi mongoke ngonyang nyemang ngono. Nyemang yang apik banyu mangeng ngono. Lah iya kuwi sumbing jejer ngamartana piye lho kaya. Adikku ni wedekku loro opo. Niki nyanyine nggih mineng. Ora nganggo. Hang kaliwat belambiangan. Hei, belambangan bagong enak-enak belambiangan ger. Mubul gong. Ndolot. Siap. Ya mlebu kotak, Pak. Hah? Mlebu kotak. Heeh, mlebu kathok. Ayo. Kok malih mari mboten mineng? Iki iki mau sing ngomong Petruk ae. Sing pindeng Bagong iki mau. Lanjutin apa, Bu? Terus Lanjutin apa? niki dereng sampe. Tasik tekno. Oh, nggih. Monggo. Bagong yo iso nyanyi. Piye monggo suarane Bagong ya napa? Lilike miye lilike? Anu belambiangan. Nyak non berarti rusak lagu ngono kuwi. Ayo. Lah ya kan ngladeni Bagong iki ya. Ora Bagong tak pateni. Kumyalareng Taman Sari Nuswantara
cah ya. Ben muni sik terus ganti lagian. Muni napa ne? Bokonge muni. Ya lagune muni sik. Oh, terus adik ganti, gantian. Oh, ngoten. Oh, oke. Dadi enek suasanane sik. Ayo Cakno. Gelalit napa gerejakan? Gerajakan. Nantang. Nonton. Ayo. Ya. Oke. Yuk. Kerajakan bianu wangi raimo bengi sing tau sepi lan waton hanekani
Aja lenggase terakhir. Ya. Ya ditambahi loro, Winong karo Mbak Birgita Ayu coba kaya apa? Papatke no. Ya, Karyane Ki Gedhuk Siswantara. Gitar Sumilir. Ayo, berempat merah-merah jambu. Ayo, oh, kayak apa? Ponorogo, Tulungagung, Kediri. Ayo. Yo, diaturake yo. Gitar Sumilir yo to, nggih tutupan dados. Putra di channel, terima kasih bergabung sampai pagi hari ini.
biasa. Terima kasih. Terima kasih, Pak. Matur nuwun Mbak Lucy, Mbak Niken, Mbak Winong, Mbak Birgita. Sok sowan nganjuk neh insyaallah tanggal 17 terus. Ya, bintang tamu insyaallah Niken Salindri neh 17 November. Ora, Desember. Ora. Lah, Januari. Neng Pandian Gundang Nganjuk Kampung Baru. Ya. Selamat sukses untuk pepunden kula Bapak Totok sak kula wangsa Pak Lurah. Mugi-mugi rahayu kang tinemu basuki kang kaesti sembodo kang jinangka. Para besang semara bangun Semara sapatumpo